Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kita sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten kanugrahan, pinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, arupi sehat saha sempat sehingga saged sareng-sareng sami melaksanakan pengaosan menika. Mugi-mugi ingin kita sesarengan melaksanakan pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah, lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos sesarengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika, saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali. Kalakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Menika tasih nerusaken penjelasanipun Imam Ghazali wonten ing kitab Ihya Ulumuddin ngingingi masalah ilmu ingkang saged ngudari kebulet-buletipun tiyang ingkang lampahi dosa. Nggih menika sampun tamtu ilmu ingkang dipun kabaraken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang dipun gambaraken Kanjeng Nabi menika dokter ingkang ahli nambani penyakit ati. Terus wa hadhihi ulumun yahtassu bihi atibauddin wa hum al ulama alladzina hum warasatul anbiya. Terus pertama kali tiyang menika kedah tiyang sing kebulet dosa, nglampahi dosa, diluk-diluk dosa, ganti-ganti dosa. Iku pertama kedah nggadahi keyakinan secara global bilih sakit itu ada sebabnya, sehat itu pun ada sebabnya. Begitu pula dosa sebagai penyakit hati pun ada sebabnya, untuk menyehatkan hati kembali pun ada obatnya. Nomor kalih kedah meyakini salah seorang saja dari sekian banyak dokter. Jadi dokter itu aja ngambyak. Saya harus yakin bahwa dokter yang bisa menyembuhkan saya itu ini. Satu itu. Kemudian kalau itu sudah diyakini, maka langkah ketiga adalah mengikuti segala Apa yang dinasihatkan oleh dokter, mana yang harus diminum obatnya dan mana makanan yang harus dipantangi. Kalau itu nggak dituruti, ya padha ae. Maka harus dokter itu harus diikuti semua anjurannya dan harus dihindari betul apa yang disuruh pantangan. Kemudian yang keempat, dalam diagnosa, kalau memang sakitnya itu parah dan menyangkut dosa-dosa spesial, maka pun dokternya harus dokter-dokter spesialis. Kalau dokternya ngawur, nggak tepat, salah-salah, penyakitnya penyakit medit, malah ditambani nganggo poso, ya malah medit nemen. Wong poso ki malah ra tau ngetokno apa-apa. Penyakit medit niku kira-kira tambane sing tepak nggih ora usah poso, bendina kon ning warung ning kon ngejaki wong akeh, kira-kira niku waras ngoten nggih. Jadi kudu enten dokter sing canggih, sing pinter, sing spesial, yang tahu ukuran obat itu dan sekaligus pantangan yang tepat. Nah, ilmu tentang ini, ilmu tentang spesialis hati ini tidak semua orang, sudah barang tentu itu dikhususkan ilmu oleh diketahui oleh Atibauddin, dokter-dokter yang ahli agama, dokter hati, yaitu para ulama billah yang mewarisi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kalau seorang yang bermaksiat itu mengetahui kemaksiatan itu jenis apa dan sakitnya parah sekali sehingga sampai dia sendiri nggak bisa mengobati, maka dia harus fa'alaihi tolabul ilaj minat tabib. Dia harus mencari seorang dokter yang mau menangani dia. Kalau sampai banyak wabah, banyak orang yang berpenyakit seperti itu, berarti ada yang salah di tengah masyarakat. Berarti dokternya ra gelem ngobati utawa dokternya nggak gelem ngekei penerangan bahwa lakon yang model demikian bisa membuat sakit lebih parah. Ya, makanya setiap orang alim itu punya kewajiban untuk nawak-nawakne obat. Setiap orang alim harus mempropagandakan, mengiklankan cara hidup yang benar, cara hidup yang sehat. Artinya hati yang sehat itu bagaimana? Yaitu setiap daerah, setiap desa, setiap lingkungan, bahkan mungkin setiap masjid atau musola harus ada orang yang menangani soal ini. Ibaratnya setiap kecamatan kudu enek puskesmas. Setiap desa kudu enek bidan, enek mantrine lah. Nanti kalau sekiranya sulit, ya harus mencari dokter yang lebih atas lagi, yang lebih pintar lagi. Yang intinya tugas para dokter hati ini adalah mengabarkan, mendidik, mengajak, menuntun umat dan masyarakat agar umat dan masyarakat bisa membedakan mana perilaku yang membahayakan hati dan mana perilaku yang menyehatkan hati. Mana tumindak yang membuat dia bisa celaka sehingga mati imannya sampai dia nggak bisa meneruskan hidup di akhirat, dan mana perilaku, lakon, tingkah laku yang bisa membuat orang bahagia, sejahtera secara kerohanian sehingga hidupnya awet sampai di akhirat. Wala yanbaghi an yasbiro ila an yus'ala anhu. Tidak sayogjianya dokter kok menunggu pasien dalam hal pengarahan kesehatan. Jadi di samping mengobati yang sudah sakit, maka dokter itu berusaha mencegah jangan sampai yang sakit bertambah-tambah. Mula pekerjaan harus dibagi. Kudu enek kiai, nun sewu, nek cara kiai kudu enek kiai mursyid sing nangani secara spesialis. Orang-orang yang sudah kadung keblowok-blowok, dosane sampai akeh, itu kiainya khusus-khusus. Lah, sing wong lara umum aja melu-melu rono. Mosok mung lara panu ngono ae terus kudu ning dokter spesialis kulit kan ya enggak perlu gitu. Nah, kalau memang sakitnya sudah parah harus ke sana dan pengobatannya itu spesial juga. Spesial juga lah. Tidak boleh menunggu orang-orang sudah sakit semua baru cari obat. Terus kadung krisis kelepean lagi digolek kiai, terus kiai ini lagi tandang lah, itu wis rada kasep gitu. Mestinya jauh sebelum ada penyakit dijaga, istilahnya sedia payung sebelum hujan. Bahkan بل ينبغي أن يتصدى لدعوة الناس إلى نفسه فإنهم ورثة الأنبياء. Bahkan seyogianya dia harus mengadakan semacam aktivitas yang istilah wong saat ini menjemput bola. Dia harus mengajak orang banyak, berdakwah kepada orang banyak untuk mau mengikuti dia. Sudah barang tentu harus diingat, ini bukan sekedar untuk cari pengaruh dan macam-macam, semata-mata berkhidmah untuk penyehatan rohani. Kalau kesehatan jasmani insya Allah sudah banyak dokternya, tapi kesehatan rohani ternyata nggak tepak koordinasi nih. Kadang-kadang dokter sing sitok nambani, dokter sitok malah ngekei racun. والأنبياء ما تركوا الناس على جهلهم بل كانوا ينادون في مجامعهم ويدورون على أبواب ديارهم في الابتداء. Mari kita lihat bagaimana kalau memang ulama itu termasuk ورثة الأنبياء, maka ulama itu harus sering silaturahmi kepada umatnya, harus sering menemui umat untuk memberikan semacam penerangan tentang bagaimana hidup sehat, bagaimana rohani yang sehat itu, dan apa saja penyakitnya. Nah, malah para nabi itu tidak segan-segan satu persatu diparani, dituturi, dijak. Soal diterima gak diterima ya nasibe wong pancen ya. Kadang-kadang wong niku lek ora krasa lara, dikandani lara niku malah dijak dianggap ngenyek. Aku sehat-sehat to mbok arani lara, malah ngono malahan. Ya itu wajar. Wajar karena memang nggak tahu. Mergo napa? فإن مرضى القلوب لا يعرفون مرضهم. Orang yang hatinya sedang kena penyakit, cara berpikirnya sedang tidak sehat, logika-logikanya sedang terkena gangguan, itu لا يعرفون مرضهم. Mereka tidak mengenal penyakit mereka sendiri. Salah nih gak kerasa salah. Lah niku lagi angel mboten dikandani. Nuwun sewu, kaya zaman biyen iki lho nggih. Isih wong kulino zaman biyen kan kaline isih resik bening nggih. Lah sakniki kali wis tercemar, lah kok panggah ngombene banyu kali, umbah-umbah ning kali, adus ning kali. Terus dikandani, niku mboten sehat, Pak. Adus teng kali ngoten niku mboten, mesti malah ngamuk-ngamuk. Neko-neko ae rek kali kan mbahmu biyen ya tukang adus kali, malah ngono lek ngelone nggih. Niku sering. Nah, kalau biyen nyatane wong do adus kali kok ya awet dawa umure, lho nggih malih wong biyen kaline sik sehat kok. Gitu nggih. Lah sakniki kaken sing ngengek ning kali kesithiken banyu, wong banyune kali wis padha cetek-cetek. Istilah wong Jawa, pasar ilang gemrenggenge, nggih to, kali ilang kedunge. Nggih. Wong wedok ilang wirange. Guru kelangan wibawa. Nah, niku pun pancen nggih ngoten niku. وهذا فرض عين على العلماء كافة. Ini menjadi fardu ain. Seorang ulama harus senantiasa memberi penjelasan mana yang hidup yang sehat dan mana hidup yang tidak sehat secara kerohanian. Begitu pula وعلى السلاطين, setiap para penguasa harus berpikir ke sana bagaimana أن يرتبوا في كل قرية وفي كل محلة فقيها متدينا يعلم الناس دينهم. Pemerintah negara harus menyediakan orang di setiap desa yang mengurusi tentang ini, yang benar-benar berfungsi. Itu harus ada. Mergo فإن الخلق لا يولدون إلا جهالا. Karena apa? Manusia itu tidak ada yang lahir ujuk-ujuk pinter. Gitu. Apalagi nuwun sewu, zaman pun koyo ngeten, sekali lahir agak iso krungu sithik-sithik, sing dirungokne wis nyanyian. Nyanyiane nyanyian sing wis ora patek genah. Surti ngoten niku wis gambarno wong diperkosa. Delok film jebret wis gambarno wong teman-teman tembak-tembakan. Serada paham sithik ndelok India jotosan, rebutan cewek sampai paten pinaten. Dan itu kan terus terekam terus. Secara nggak sadar, walaupun seketika itu nggak menyakitkan, tapi kalau terus menerus jadi sakit. Rohaninya yang sakit. Bendino dipameri kursi apik, sepeda motor apik, wong ayu, wong rangkul-rangkulan, perkara rambut ngono sampai dienggo alasan untuk jatuh cinta dan seterusnya. Blas ora tau krungu omongan sehat secara rohani. Nek ana siaran pengajian ning radio e jam 5 jek do turu. Nggih ta nggih? Ya, jam 5 sore do nyetel TV, ora patek ngrungokno pengajian. Utawa lek teng TV enek siaran pengajian nggih jek isuk, bocah-bocah wis sibuk arep sekolah macam-macam, gak patek krungu keterangan tentang agama. Upama enek TV sing nyiar jam 12 awan menawa ya ora sing delok. Jadi harus ada disediakan untuk ke sana. Karena apa? Memang orang itu dilahirkan bodoh. فلا بد من تبليغ الدعوة إليهم بالأصل والفرع. Ilmu tentang akidah dan ilmu tentang syariah, ilmu tentang dasar-dasar keagamaan, keimanan, dan ilmu tentang tugas-tugas yang diwajibkan Allah kepada setiap manusia itu harus disebarkan sedemikian rupa, karena itu merupakan obat awal penjagaan kesehatan rohani. Karena apa? Secara umum والدنيا دار المرضى. Dunia niki sakjane rumah sakit. دار المرضى omahe pira-pira wong kang lara. Mergo إذ ليس في بطن الأرض إلا ميت. Karena yang ada di dalam bumi, perut bumi itu hanya para mayit. ولا على ظهرها إلا سقيم. Yang di atas bumi sedang sakit. Gitu, sing do teng keliaran teng dhuwur bumi niki atine do lara. Lah sing wis teng jero bumi wis mati. Ngoten. ومرضى القلوب أكثر من مرضى الأبدان. Penyakit hati itu ternyata lebih banyak jenisnya daripada penyakit fisik. Di samping pengobatannya penyakit batin, penyakit hati itu lebih sulit dan penyakit fisik itu lebih mudah karena laboratoriumnya, penelitiannya mudah dideteksi, diagnosanya mudah dilihat. Tapi kalau sudah nyangkut soal penyakit perilaku, penyakit cara berpikir, penyakit logika, salah arah cara berpikir, mengarahkan gerakan hanya kepada dunia dan seterusnya, berbaliknya arus berpikir sing mestine mikir kepala nang akhirat dibalik akhirat diparakno donya. Kathah niku soal-soal sing muncul. Ya. والعلماء أطباء. Ulama itu para dokter. Nah, para penguasa, sultan, raja itu adalah administrator rumah sakit yang mengatur pasien ini letaknya di mana, pasien itu niku pegawai-pegawai rumah sakit. Nah, dokter ini sing tukang mendiagnosa para para pasien. فكل مريض لم يقبل العلاج بمداواة العالم يسلم إلى السلطان ليكف شره. Dan setiap orang sakit yang sudah tidak mungkin bisa diobati, maka dokter harus secara jujur menyerahkan kepada TU-nya bahwa ini sudah harus pulang dari rumah sakit, harus dikarantina karena membahayakan yang sakit yang lain, dihukum ngono maknanya. Wong atine lara sampai nyolong, sampai mateni wong niku mergo atine lara lho niku. Nah, itu harus diserahkan pada penguasa untuk dihukum, dikarantina supaya nggak nular pada yang lain. Kemudian dan penyakitnya sampai menggerogoti tubuh yang lain. Wong sing atine lara sampai ganas mateni wong liya, maka di dalam hukum Islam itu ada terapinya, maka orang itu harus dibunuh. Mateni wong kudu dipateni. Ini menghidupkan. Mateni tapi menghidupkan. Lah ngomong nggih lah, sing mati niki sitok. Tapi wong liya sing arep melok-melok mateni gak wani terus dipateni. Nah kan berarti kan sekira-kira apa gak dipateni kok sing arep mati wong 100, krana iki dipateni malah wong 100 sing arep mati gak sida. Malah urip, berarti membunuh satu orang tapi menghidupkan 100 orang, bahkan 1000 orang. Ngoten. Liyakuf kama yuslamut tabibul marid alladzi la yahtami alladzi ghalaba alaihil junun ilal qayyim liyuqayyidahu bisalasil wal aghlal. Apalagi kalau sakitnya sampai sakit jiwa, maka harus diserahkan kepada mantri-mantri rumah sakit itu supaya dikerangkeng atau disuntik penenang sampai orang sadar. Nah, supaya apa? Supaya orang sakit jiwa itu nggak ngeluyur kemana-mana sehingga rusak. Nah, maka kalau ada sudah parah, maka penguasa itu wajib menyelesaikan soal itu. Nah, tapi sayangnya wong penguasane ora patek iso kuwasa, ya mbuh. Lagi arep rodok dinas sithik wis. Wong pancen yo ngurusi wong lara. Akhire sing lara do ngamuk-ngamuk. Ndelalah. Doktere yo serodok ora waras pisan. Dadi boleh doktere pisan ya lara pisan, dadi lah diagnosa ora patek tenanan. Ya, maka terus Imam Ghazali, wa innama sara maradul qulub aksara min maradil abdan li salasi ilalin. Mengapa sih sakit penyakit hati itu kok lebih banyak dan lebih parah, sementara penyakit fisik itu kok nggak seberapa? Karena minimal ada tiga alasan, ada tiga sebab. Yang pertama, annal marido bihi la yadri annahu maridun. Satu, wong kena penyakit rohani, penyakit iman, imane kena penyakit, atine kena penyakit, itu tidak tahu bahwa itu sakit. Duh, wong sombong kok diarani penyakit iku lah, wong bagi sing sombong dhewe niku lak mboten roh to lek ngoten niku penyakit. Ngertine kepuasan, wong aku seneng kok. Kok apa jare aku lho, ngoten niku lagi mangel kok tambanane ngoten niku. Wong urip kok gak oleh seneng donya. Wong urip ning donya gak oleh seneng donya. Wong ning donya iku kudu seneng donya. Nah, berarti dia gak kerasa lara, padahal itu penyakit. Nek diterus-terusno ya lara dhewe tenan. Iku kadung seneng donya, ge donyane ilang. Nggih lara. Mongko kabeh wong bakale ninggal donya. Lagi akhirnya malah lara kabeh mungkin teng mrikone. Tapi ngoten niku angel, wong ora patek roh. Akhirnya dodro. Ngono-ngono ritek wong lara kok bangga iki lho. Wong ngetop, duwite pirang-pirang, bojone akeh, sawahe ayu-ayu. Lho lagi ngoten. Ya malah sing liyane ora lara bareng malah pengen lara. Mergo sing ning jero rumah sakit klambine seragam resik-resik. Sing ning jero rumah sakit klambine kumel, gak ngerti sing di rumah sakit niku lara. Nyawang resik tok. Gitu lek datang rumah sakit niku lek klambi disalini, selimut seragam putih, kasure putih gitu. Lah kok sing ning jaba rumah sakit malah do pengen ning jero rumah sakit. Ngoten. Enak ya diladeni. Sing ladeni ayu-ayu. Masakane enak-enak, tapi lara. Niku mergo gak sadar nek wong lara niku ana wong kena penyakit hati itu sing banyak tidak menyadarinya. Sing nomor kalih, penyebabnya kena napa penyakit hati niku kok arang-arang apa kok sulit ditambani, bahkan semakin banyak saja yang ikut sakit, mergo anna akibatahu ghairu musyahadatin fi hadzal alam. Karena efek akibat dari penyakit hati itu tidak mudah diketahui di dunia ini, nggak bisa dibuktikan secara musyahadah, secara wadah. Lain kalau penyakit fisik, sampean ngerokok dodone ampek lho, ngoten kan gampang didelok. Lho iku dek kenane kena banyu udan terus pilek lho, ngoten kan gampang dibuktekne. Iku dek kenane liwat sawah kono kena wulune gabah, saiki kulite gatel biduren, kena didelok. Nggih ta nggih? Kakean sate moro sarah gliyeng-gliyeng, gampang dirasakno. Tapi lek wong takabur, piye lek mbuktekne larane? Wong takabur iku membanggakan diri ge enak. Mboten musyahadah, nggak bisa dibuktikan secara wajah. Wong medit, cetil, niku penyakit hati. Akibatnya napa wong medit? Mboten nggak kena diketahui. Mulai dikandani wong medit iki gak duwe kanca beneran, nek gak duwe kanca ora entek-enteki dhuwit lho, malah ngoten niku. Duwe kanca akeh ya malah ning ndi-ndi do njaluk tulung. Nek ora duwe kanca lah karuan. Apa-apa tak nggo dhewe. Ngoten niku. Ngono wae kadang wong pun kadung kena penyakit iki akibate tidak segera bisa diketahui. Ngoten. Mergo napa? Fa inna akibatahu mautun musyahadun tanfiru tiba'u minhu. Nek lara fisik niku resiko paling tinggi wong lara fisik niku mati. Agar penyakitnya parah gak terobati maka dia mati. Lah mongko sing jeneng mati itu semua orang nggak mau. Ya tak? Semua orang nggak mau, maka dia akan berusaha mati-matian sekuat tenaga bagaimana supaya nggak sampai mati. Tugel-tugel sikile lah nggak apa-apa, sing penting urip lho sampai ngoten barang. Niku mergo pancen wong niku mboten seneng mati. Lah benten malih lek napa niki nggih mek mati napa penyakit badan, penyakit fisik niku akibat tertinggi mati, dan semua orang tahu mati itu tidak menyenangkan. Secara watak, secara alami semua orang menghindari mati. Nah, sedangkan akibat sesuatu dosa itu bisa dibuktikan nanti setelah mati. Wa ma ba'dal maut ghairu musyahad. Sesuatu yang terjadinya setelah mati itu mulai sekarang nggak bisa dibuktikan. Piye lah nyekseni wong? Bar mati lho piye? Lek buktekno nalika isih urip iki piye? Kandhani pokoke kowe engko lek wis duwe bojo uripmu kuwi sengsara. Lho, saiki isih Joko diomongi ngoten. Niku mboten tok teng lah tapi piye? Sengsarane wong duwe bojo niku lho. Lho bagi Joko lho ya sampean karupan wis duwe bojo, duwe anak, wis roh sengsarane duwe bojo, duwe anak. Tapi bagi sing bocah enom sing urung tau duwe bojo, apa meneh ndang umure isih cilik isih seneng nekeran. Iku diomongi larane wong dipermuti bojo gak paham. Ben, nggih ta? Gak paham. Wah angel piye? Kadar ngono ae lara, ditinggal delok nekeran kok dipecuconi iku piye sih? Mergi selama niki pahame bocah cilik bermain nekeran itu sangat menguntungkan dan bermain nekeran itu membanggakan. Dikandani kowe lek terus-terusan main nekeran ngono lek ra iso nyambut gawe. Lek gak iso nyambut gawe sok bojomu ora duwe belanjanan. Lek bojomu ora mbok belanjanan menjengut ae, merengut ae. Lho ngoten niku cah cilik diomongi ngono apa paham? Yes, wis bene. Pokoke aku nekeran lho ngoten niku. Dikandani kowe iku ya lek kakean dolanan gacin, kakean dolanan timbangan, kakean dolanan pacul, lek ngono wae. Sampeyan widodarimu merengut moh melok kowe. Lho bagi wong sing teng donya niku widodari piye niku wis ora kan. Ngertine alah ya bian ngoten. Jadi wa akibatul dzunub, akibat dari dosa itu maksimalnya nek dipole-pol wong lek kakean dosa sampai dosane ngembleki ati, atine sampai gak iso bergerak, suwe-suwe ati niku mati, mautul qalbi. Lah matine ati, matine iman niku ghairu musyahadin fi hadzal alam. Di alam ini sulit dilihat. Endi iki wong iki atine mati apa urip niku kabeh ambekan ya piye lah mbuktek. Padahal niku mungkin ketara banget. Tukule niku alah padha karo ngeten lho. Nalika sik-sik bentuk. Tesih bentuk kacang. Antarane kacang sing dicir mengke iso tukul karo kacang sing dicir gak iso tukul niku lek wong mboten ngerti niku lak padha. Kan? Dikandani, "Cang, kacang, kowe kok cedek-cedek wajan." Kowe lek cedek-cedek wajan, kok lek wis bar dionceki ra iso tukul. Jarene kacang, "Alah. Wong aku cedek wajan rupaku ya jek soklat. Iku sing ora cedek wajan dipepe rupane ya soklat. Padha panase. Cedek wajan ya panas. Ora cedek wajan dipepe ning latar ya panas. Padha panase kok." Lho, ngono jareke kacang. Padahal beda. Nggih to? Panas sing mergo ning wajan karo panas mergo dipepe. Nggih. Nek panas mergo teng wajan saged tukul mboten mengke lek bar dionceki? Dipendem saged tukul? Mboten saged. Tapi lek panas mergo dipepe, dipendem tukul malah gelis. Nggih. Sami mangan barang haram riba karo mangan barang halal. Padha panase niku. Golek barang halal ya panas nang jempale angel ora karuan. Golek barang haram ngangel, leren ngamal, leren melekan, leren macem-macem ngangel niku nggih. Korupsi niku nggak angel lho, leren golek apus-apus nutupi ben gak ketok. Tibake haram iku ya panas. Halal iku nggih panas, tapi beda. Nek panase haram niku mungkin mboten tukul. Ngertine lek bar dionceki. Bar dionceki niku terus wis dipendem ning kuburan. Nggih. Dan nek sing panas srengenge niku kaya panase halal. Niku mungkin lek wis dipendem apa dadi pendem agak ketara. Lho nggih ta? Percaya karepmu ora percaya karepmu. Ngoten penak ta? Penak. Tapi pancen sulit dibuktikan. Apa meneh sik bentuk teng glundung padha soklate. Terus wis didem pisan. Terus delen dhuwur piring, sampean kon bedakne. Ora iso. Ngerti-ngerti bangsa tipang lho iki sedep. Lho, lah sing iki kok rada getar-getar ngene. Pancen halal niku rada getar, Pak. Ngoten. Tapi lek sing gorengan wajan niku wau gurih, Pak. Tapi gak iso tukul. Gurih tapi gak iso tukul. Getar tapi iso tukul. Ya jal wis, pilih pundi sampean? Walah niku lak pola-pola Pak Imron ae digawe ngono ya, nek sing muni ngono barang ya enek ngono kuwi. Saya karepmu lah karepmu, pokoke sing penting wis disampaikno kowe. Fakolat karena enggak sulit dibuktikan, sulit dilihat. Mulane njur alasane malah anu niku mboten ketok niku lho iki. Iki duwe lho muni ngono kuwi. Kenapa nggih salat niku aras-arasen, nek delok TV kok semangat anu iki marai salat niku TV-ne mboten ketok. Tapi lek delok TV lak langsung ketok. Mulane faqolatin nafroh ane dzunub. Sedikit sekali daya antipati orang untuk punya lari dari dosa itu sedikit sekali. Wa in alimaha murtakibuha. Walaupun orang itu sudah tahu kalau itu dosa, tapi karena nggak patek ketok itu loh, malah ora patek sungkan. Tunggale ngeten, padha-padha ngerti lek bapake ning omah. Nggih ta? Bapakku ning omah ya ning omah, tapi bapak ning bale karo bapak ning jero kamar. Niku cara rame-rame dolanan ning latar bebas sing pundi? Bebas sing mboten ketok ta. Jadi wong niku nek napa akibate ra patek ketok niku gampang leluasa, tapi lek akibate gampang ketok niku gampang gak leluasa. Mergo lek ketok bapak ketok meruwengut ngoten ra patek wani dolanan. Padahal ya ora nyeneni, tapi ketok meruwengut tangi turu mripate abang ngoten niku bocah arep rame-rame ning latar gak wani. Tapi lek bapake ketok ning jero kamar turu ngono alah wis sak kayae lah guyon ngoten. Mergo bapake ora ketok. Niku lek akibat dosa niku ora ketok, tapi lek akibat lorone awak niku gampang ketok. Falidzalika tarahu yattakilu ala fadlillah fi maradil qalbi. Maka banyak orang kamu lihat ketika dia terkena penyakit hati niku terus kepenaan, terus pasrah. Dalam hal kewarasan hati ini, alah, pasrah Gusti Allah, lek wae waras lak waras. Lara mbok yo ben, wong lara ati ra ketara ae kok. Nggih ngoten. Nah, wa yajtahidu fi ilaji maradil badan min ghairi ittikalin. Tapi lek nambani awak niku kan pasrah, ora wegah, ora wani. Alah, wis pasrah. Wayahe waras ya waras, wayahe lara ya lara. Mbok yo ngono, lek awak iku ngono sisan, ngono lho. Tapi mboten nek kula sampean gak adil. Lek penyakit-penyakit awak niku walah tamba ning dia diparani. Tapi lek penyakit ati niku dikandani, kowe nambakne atimu kudu golek mursyid. Pun angel, Pak, saniki golek mursyid niku. Ngono jawabe niku. Nggih. Tapi lek golek dokter spesialis niku walah sampai ning Australia diparani ya. Tapi lek golek spesialis ati, ala tanggane dhewe ndamel ngono, tunggal sak kabupaten ngono, mara wegah sing alasane. Ditemoni angel niku, Pak Yai, niku. Pun kula enteni 3 dina mboten ditemon-temoni. Lah, kowe arep nemoni dokter spesialis antrine pirang dina. Lagi jane padha mawon to nggih. Lah, pengen waras apa ora? Nah, niku. Bon, niku penyebab kedua. Intinya penyebab kedua akibat sakit fisik itu mudah dilihat, tapi kalau akibat sakit hati itu menunggu setelah mati. Yang ketiga, dan ini penyebab yang paling sulit diobati. Nek sing penyebab nomor loro niku wau, pokoke wong isih duwe tekad lan duwe guru, duwe mursyid sing tenan, insyaallah sik iso. Nggih, sik kondang kandhani ngono sesuai mendo. Tapi lek sing nomor telu niku angel. Napa penyebabnya? Faqdut tabib. Dokter spesialis sing ngurusi ati wis langka. Nggih. Nek wong sing ora iso matematika akeh guru matematika, wong ora iso bahasa Inggris akeh guru bahasa Inggris. Wong do ora iso napa ngatur ekonomi akeh sarjana ekonomi. Tapi lek wong sing ora iso nata iman niku rada angel golek doktere. Ndak kata kiai sik to. Fa innal atibba, mongko sak temene sing berhak dadi dokter, hum utawi atibba iku al ulama, para ulama. Mergo sing dokter ati kuwi para ulama, mergo sing oleh beselit SK, sing oleh apa surat izin praktek niku para ulama. Universitas Quran hadis. Nggih. Nah, tapi waqad maridu fi hadhil a'sar, sayang seribu sayang, pada masa-masa akhir-akhir ini para dokternya banyak yang sakit juga. Jane kathah sing bar kuliah kedokteran itu kathah, tapi metu kok kuliah padha kena penyakit, ngalih profesi. Ngoten juga buka praktek. Maradon syadidan ajazu an ilajihi. Penyakit ini pun rada parah ya. Sampai mboten do mampu nambani umate. Malah wasarat lahum salwatan fi umumil marad hatta la yadhurra nuqsanuhum. Sampai malah akhirnya dokter sendiri itu menjadi pendorong orang lebih sakit lagi. Penake ngomong ngeten. Jare anu lho, Pak, minuman keras itu bisa merusak lambung sampean lho, Pak. Jadi baik dokter dhewe tukang minum. Akhirnya wong lara-lara lambung ya, ah lah iku dokter jute kok do nginum, lek ngono ya ora apa-apa. Wong dokter sing ngerti lek kuwi gak sehat nyatane do nganu, berarti ana obate. Lara lambung ya diobati to kok. Oh, mboten. Dikandani dosa niku nganu lho, Pak, saged metengi ati lho, Pak. Kira-kira kiai-kiai ini do dosa pisan. Terus, lah jenengan kok dosa to, Pak? Lho, iki nek tablete istighfar pisanane waras kok. Oh, ngoten nggih. Wah, akhirnya ngoten, lek kula tak dosa terus mawon mungkin kula sampean sukani tablet ngono ya wis bar. Nggih. Jadi sampai mboten ketara bahwa itu sebuah dosa, bahkan itu sebuah kekurangan. Nggak taruh. Akhirnya فاضطروا إلى إغواء الخلق. Sampai secara otomatis mereka itu tidak sadar, secara otomatis dan terpaksa dia harus menyesatkan makhluk. Mergo wedi dilokne dokter kok ora sehat. Ngoten. Dokter kok cara hidupnya enggak itu. Enggak, ini cara baru ini, Mas. Malah ngapusi ngono ya. Itulah teori lama, ini teori baru ini. Malah dihapus-hapusi ngono sisan. Ben nggo jaga gengsine. Malah والإشارة عليهم بما يزيدهم مرضا. Akhirnya petunjuk-petunjuk dokter itu tidak menambah sembuh, yang malah menambah penyakit. Mergo napa to sing dimaksud niku? Nuwun sewu niki. لأن الداء المهلك هو حب الدنيا. Sing dimaksud penyakit yang merusak dokter itu apa sih? Dokternya sendiri ternak penyakit حب الدنيا. Nggih. Nek nuwun sewu. Ya piye, wong dokternya sendiri itu sudah kena menghirup, setiap saat menghirup udara kotor, lingkungan gone dokter iku lingkungan kumuh, nggih to, dokter dhewe ngombene wis banyu kali, piye ya jar? Mergo pancen demen iku, piye? Pun angel. وعلى تحذير الخلق منه استنكافا من أن يقال لهم فما بالكم تأمرون بالعلاج وتنسون أنفسكم. Akhirnya apa? Para dokter itu tidak mampu lagi sekarang nggak apa mengawas-awas kepada umat dan makhluk itu nggak mampu. Wong mereka kalau mau mengawas-awas juga dilokne wong akeh. "Pak, merokok itu membahayakan kesehatan loh, Pak." Dokternya muni ngono. Tapi muni ngono ki ambek rokokan sedat sedit. Malah ben ora ketara loh kalau dokter itu lain loh, Pak. Kalau sudah jadi dokter seperti saya, itu ngerokok nggak apa-apa. Tapi kalau bukan dokter seperti sampean, nggak boleh ngerokok loh. Apa lek dokter luwih ampuh, luwih jaduk ngono piye? Hah? Boleh wis kiai kaya aku le ngerangkul wong wedok gak apa-apa. Tapi lek cek santri kaya kowe iku gak oleh lho. Apa lek kiai terus ampuh? Kena wong wedok terus syahwate ora tukul ngono piye? Hah? Nggih sami mawon. Oh, lek kiai iki ngapusi gak apa-apa, tapi lek urung kiai aja ngapusi. Lho, iki terus piye? Makanya akhirnya mereka pun pasif. Mergo wedi dilokno wong. Mereka takut dilokno, ya napa sih iki? Ngoten. Sampeyan niku ngongkon-ngongkon supaya mengobati hati supaya nggak حب الدنيا, tapi nyatane sampean dhewe senenge ra karuan karo dunya. Ngoten. Mulane فبهذا السبب عم على الخلق الداء وعظم الوباء وانقطع الدواء وهلك الخلق لفقد الأطباء. Kok tepak men unine. Karena inilah maka penyakit itu merata sekarang. Penyakit حب الدنيا ini loh. Mulai dari anak kecil sampai orang dewasa, mulai dari orang abangan sampai santri melidit, mulai dari wong desa sampai priayi, pejabat, hampir semuanya pertimbangan حب الدنيا ini ora kok berarti akeh dunyane niku, mboten. Meletakkan dunia menjadi pusat cita-cita dan perhatian itu maksudnya حب الدنيا. Gitu. Lho, kula jenengan iki sampean pikir lagi meh ngoten kabeh. 24 jam itu sing sampean peruntukkan Allah itu berapa jam? Dan yang sampean peruntukkan untuk kepentingan dunia itu berapa jam? Lah nggih panggah akeh sing kanggo donya. Direwangi melek ngoten, meleke sampean sing kanggo semangat dunya karo melek sing kanggo semangat zikir teng Allah ngoten. Kata pundi? Lha lek kira-kira napa nunggu dagangan mergo kuwatir dicolong wong ngono ditekati melek sewengi. Tapi lek nunggu salat subuh, alah karek kurang seberapa jam manjing subuh, ngenteni ora kuat napa? Lha berarti kan dia panggah. Perhatian kula sampean lebih tebal kepada sesuatu yang berhasil di dunia ini tok. Nggih. Dibanding dengan perhatian kita kepada sesuatu yang hasilnya sampai di akhirat itu mboten banding. Mulane diarani amma, sudah merata dan sudah semakin parah. Wabah ini sudah menjadi wabah penyakit semua orang. Cara pilek ngono kabeh pilek, jadi bindeng kabeh. Jenenge wong bindeng ora patek jelas halal apa haram, ya haram ngono wis ora patek genah gitu. Ini salah apa bener, saler ngono, saler meh kaya leser ngono bareng, leres, leser, saler, bener, wis kok kaduan wis padha ae. Arep dikur kok ya sah kok, tapi kok saler, bingung niku. Jadi ya pantas lah, akhirnya malah membingungkan banyak orang. Akhirnya وانقطع الدواء, obatnya sudah terputus. Delalah pabrik obat barang mendek gitu, pabrik obat mendek, buntu. وهلك الخلق, makhluk menjadi rusak semua. Karena apa? Para dokter sudah tidak ada. Yo ada, tapi sudah nggak berfungsi sebagai dokter. بل اشتغل الأطباء بفنون الإغواء, para dokter itu semakin sibuk mengiklankan obat-obatan yang akibat obat itu semakin memperparah penyakit. Gak dipikir efek sampingnya, malah dibuat sedemikian rupa supaya orang sakit semua. Kalau sakit semua golek aku ben diobati, kok tak obati sing kira-kira iki waras, sing nukul penyakit anyar, golek lara neh ning aku neh, tak obati neh ben tukul, ngono terus. Sengaja memang berusaha menutup-nutupi segala sesuatu yang itu, padahal macak-macak dokter, tapi ternyata yang diminumkan itu bukan obat, tapi racun yang overdosis. Ini lorone loro apa? Ngelu. Tak obati ramuan sing kira-kira ngelune waras, tapi kok genten wetenge sing senep. Ngelek wetenge senep lah berobat ning nggonku neh. Nek berobat ning nggonku, engko tak kei resep sing kira-kira wetenge waras, tapi genten sing pikirane ruwet, gak iso turu. Gue berobat ning nggonku neh, tak kei penenang iso tenang, tapi genten paru-parune sing sesek. Gue tak moro ning nggonku neh, tak obati neh. Nggih. Tak obati neh, engko genten sing gegere gampang kejulinu. Engko bro terus diputer sampai balik, engko tak obati neh, efek sampingan obat iki waras, tapi efek sampingane kok sirahe ngelu. Mulai sirahe ngelu berobat ning nggonku neh, tak obati neh sing sampai wetenge lara, ngono mubenge. Dadi akhirnya pasien itu untuk langganan. Lagi ngoten. Ya mbah, nyatane ngono kuwi. فليتهم إذا لم ينصحوا لم يغشوا وإن لم يصلحوا لم يفسدوا. Alangkah indahnya, alangkah baiknya kalau sekiranya mereka sebenarnya sudah tidak mau mengobati, mbok ora usah ngapusi, itu loh maksudnya. Nek mau ngobati ya wis ngono sajane malah karuan. Tapi ora, ya do ngobati, ning ngobati obat apus-apus. Kan berat. Yeah. Atau kalau memang mereka tidak mau ikut-ikut mendukung pembangunan, bojong rusak. Enggak, wis ora melok bangun tapi rusak. وليتهم سكتوا وما نطقوا فإنهم إذا تكلموا لم يهمهم في مواعظهم إلا ما يرغب العوام ويستميل قلوبهم. Hendaknya mereka itu mbok mau diam itu malah baik, nggak usah berkomentar banyak-banyak, karena kalau toh mereka berbicara pol-polane pol, pembicaraan mereka itu hanya untuk mencari-cari dukungan aja. Pembicaraan itu hanya pembicaraan supaya didukung untuk يستميل قلوبهم, agar masyarakat itu condong kepada dia dengan bahasa-bahasa yang indah, dengan logika-logika yang mungkin agak dibalik sedikit-sedikit, terus gak patek wani ngomong sing haram-haram, kabeh dadi halal kabeh. Wah. ولا يتوصلون إلى ذلك إلا بالإرجاء وتغليب أسباب الرجاء. Nah, untuk sampai pada posisi dia didukung orang banyak itu tidak ada lain kecuali dia menumbuhkan optimisme. Menumbuhkan optimisme, tapi sing optimisme itu sampai ngelunjak lama kepada Allah. Wa dzikri dalaili rahmah, hadisnya sing ditokno hadis sing ngejajani ganjaran sing enak-enak, sing kira-kira nyiksa-nyiksa, haram-haram, neraka-neraka niku ora tau diomongne. Mergo napa? Barang sing bangsa kasih sayang, welas asih, sing ning kuping penak ngoten niku aladzu fil asma wa akhafu ala tiba. Bagi orang banyak, ngomong sing ora patek pedes niku indah, dan bagi orang banyak mendengar hadis-hadis yang menjanjikan ganjaran dan ampunan tok itu seakan-akan itulah yang diharapkan. Malah kadang-kadang panitiane melok pesenan lho, yi mengke nggih nuwun sewu, masyarakat niku tasih awam, ampun disukani sing pedes-pedes, wis ngono barang. Dadi wis blas malah ora tau oleh penyakit apa, ora tau ana tombo sing bener-bener tepat dosisnya. Tombone niku malah sing ringan-ringan. Mesine iku takerane kudu 2 tablet ya setiap minum dan diminum 3 kali sehari, malah itu kan mau nggih seperapat mawon, sedinten cukup sepindah, ya kapan warase? Nah, niku akhirnya fatanshoriful khalqu an majalisil wa'dhi, maka semua orang berpaling dari tempat-tempat pengajian. Wa qad istafadu mazida jura'atin alal ma'asi wa mazida thiqatin bi fadlillah. Akibatnya semakin banyak orang yang semakin berani bermaksiat dan semakin hanya mengandalkan anugerah Allah saja tanpa ada ikhtiar untuk membersihkan diri. Ibaratnya sekaruan gopak lumpur, emoh adus mergo alah golek wayahe kudanan lak resik dhewe. Dadi ngenteni udan. Monggo iki sik ketiga ngangkang. Ya kira-kira urung sampai udan wis mati dhisik. Lah piye, wong guatelen dikukuri wis to, ndang didusi, ndang diobati ngono, alah. Golek wayah rendeng lak udan-udan dhewe. Monggo iki akhirnya berat. Wa mahma kana tabibu jahilan au khaiban, apabila seorang dokter itu sudah tidak tahu bagaimana cara mengobati yang tepat, atau dokter itu sudah apa ngapusi, mengecewakan orang, ahlaka biddawa haitsu yadau fi ghairi maudhi'ihi, maka banyak akhirnya dokter itu yang membunuh pasiennya sendiri dengan cara membalik obat. Sing mesine dosisnya kudu ringan diberatkan, sing dosisnya kudu berat diringankan. Maka farroja wal khauf, sebenarnya rojak dan khauf, janji-janji Allah dan ancaman Allah itu harus berimbang, atau ya melihat orangnya. Lek wonge sing banget putus asane, ya kudu dikai obat roja supaya punya optimisme hidup. Tapi kalau dia sudah terlalu berharap, terlalu ngelunjak, harus ditakut-takuti supaya tidak ngelamak kepada Allah. Lah saat ini diwalik malah ra karu-karuan. Sing nglunjak tambah nemen, sing wedi tambah putus asa. Masalah niku mugilah kula panjenengan sedaya enggal manggih dokter sing saestu-estu saged ngobati manahipun umat, sehingga penyakit manah, penyakit hati niki saged enggal-enggal dipun obati. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu, ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.